Kecamatan Moyo pindah tempat Kacong Yuyun Putra Wonogoro pindah tempat ya. Ugi Albian Batubara pindah tempat Sabindina pindah tempat dia. Ayo Gi. Iya dong. Yen kabaripun tenan dukun sakti sinten tetombo estu bakal mari kula niki lara mergo pacar api Mriki dek kula suwe sajak ini dapat tambane kula dukun pancen sakti konangan babagan asmara masalah sepele cobe astane jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga Raja EPEP sampun cerita besok bakal dirapi tuh